Rizqan dewasa bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun hayu hayu rahayu. Mugi sih wilosasa berkah Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kepareng matur wonten ngasanipun panjenengan para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat kinabekten. Sagunging para rawuh kakung miwah putri ingkang minengku ing pakurmatan. Perwakane anggenipun kula matur sumangga kula dherekaken mujuaken raos puja dalah puji syukur wonten ngasanipun Zat ingkang Maha Luhur Trinjih Allah Subhanahu wa taala. Ewa dene wanci dalu punika sampun paring kanikmatan kasarasan kagem panjenengan sedaya lan kula saged makempal wonten ing mriki wonten ing dusun Randu Kuning Selang Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta. Suka mari suka lumantaring suka mring manah sagung dumateng para pamirsa, para warga dusun Selang Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta. Randu Kuning Selang Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta. Keparteng atur panglipur saking kula sak kanca para pametri budaya kesenian jadilan turangga setya manunggal ingkang mijil saking dusun Tonggor Pancarjo Semanu Gunung Kidul Ngayogyakarta. Sagung dumateng para rawuh kakung miwah putri, para pandemen kesenian jadilan turangga setya manunggal, para pametri budaya, kanca-kanca payaga, kanca-kanca pesinden Ngayogyakarta. Saderengipun kula sak kanca atur panglipur kesinderek ngambang ayu bagya sagung dumateng para warga dusun Randu Kuning Selang Wonosari Gunung Kidul. Awit wonten ing dalu punika ngadani tata cara adicara bersih dusun utawi rasulan. Dening juru pandunganipun mugia sagung dumateng para warga tansah pinaringan ayom-ayom tentrem gangsar rejenginipun anggenipun hanglampahi apa Mas? Anggenipun hanglampahi gesang wonten ing alam donya punika. Sagunging dumateng para rawuh kakung miwah putri, para pandemen kesenian jadilan turangga setya manunggal, pramila keparenga kula sak kanca atur pasugatan babak ingkang angka sepisan kanca-kanca turangga setya manunggal. Satya manunggal micil saking dusun Tonggor Pancarjo Semanu Gunung Kidul Ngayogyakarta.
Hey!
Apa wis lali sliramu Nek samono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku sampun katur kanca-kanca para paraga Bapak Gedruk ingkang angkasa pisan. Mbak Dita, Mbak Amet. Terus nyawiji makarya sinarengan kanca-kanca para pamatri budaya Trangga Setya Manunggal. Ingkang wijil saking tlatah Tonggor Pacarjo Semanung Gunung Kidul. Atur pasugatan wonten para warga dusun pundi kok? Kudu selang ya Mas. Kudu selang ya Mas. Selang. Selang. Selang Ibu. Selang ya randu kuning. Randu kuning. Oh Selang itu kalurahan. Kalurahan Selang randu kuning. Benar. Benar. Ketok banget aku pisan lagi dijak TSM. Aku ya pisan Mas. Alhamdulillah. Mangsaku biyen ceritamu lehar kejak ulah bali ya, kecawan biyen ya Mas ya ta. Kono Mas save nomor terus. Save tok ora dijak ya ta. Heeh. Ya, mugi para warga dusun Selang menika tansah Selang to, Selang randu kuning. Oh randu kuning. Iya, randu. Tansah pinaringan kesehatan bagas waras, ayam-ayam tentrem. Bangsa rezekine. Sing ngamini utangi lunas. Amin. Tapi ora mungkin warga Selang kok diutangi ra. Ora mungkin Mas. Ora mungkin. Bisa menghadirkan wingi campur sari dangdut saiki jadilan sesuk wayang kok do diutangi ora mungkin. Ora mungkin. Pemeneh para warga ngene iki ra diutang kok ra nyawer yo banget Iya. Maksudnya kuwi to Mas. Ya, monggo kanca-kanca lagu candhaipun apa? Ya. Mbok bilih samangke Bapak Ibu para warga sedaya badhe ngersakaken lagu. Sumangga saged sesambetan kanca-kanca. Ya. Apa guys? Oh iya.
nangan kula lono tawang miteri tanpa wangetan mangkun nembus marang kabagyan mangemane sinawat rasa tresno kang sejati bagio lestari akitung tembang suci yang semi sajroning sepi
Awas. Awas.
dumateng para pamirsa mekaten atur pasugatan